Pamirsa siaran renungan Sabda Winedhar ingkang kula tresnani. Wilujeng pepanggihan saha nderek pitepangan kaliyan kula Sri Purwono saking Gereja Kristen Jawi Kerten Surakarta. Gusti Yesus Kristus tansah berkahi dumateng panjenengan sedaya sumrambahipun dhateng kula. Amin. Menggah renungan ing wanci punika kapendhetaken saking kitab Ayub 18 ayat kaping 50 ingkang mekaten pangandikanipun. Kowe kang nyuwek-nyuwek awakmu dhewe ing sajroning kanepsonmu, apa marga saka kowe bumi bakal dadi suwung, sarta gunung parang ningset saka ing panggonane. Mekaten pangandikanipun. Rahayu tiyang ingkang mirengaken sabdanipun Gusti, lajeng dipun gatosaken saha dipun tindakaken. Haleluya. Amin. Menggah irah-irahan renungan ing wanci punika duka ingkang tinata. Pamirsa ingkang kinasih, saben tiyang tentu sampun nate ngraosaken nesu. Raos nesu menika tuwuh nalika penggalihipun rumaos boten cunduk kaliyan satunggaling perkawis lan boten saged ngendhaleni raos pangraosipun. Tiyang ingkang nesu menika mawarni-warni wujudipun. Wonten ingkang ngedalaken tetembungan ingkang kasar. Wonten ingkang kendel kemawon, awit sampun boten saged mikir badhe nindakaken menapa malih lan sakpiturutipun. Tiyang ingkang nembe duka menika awrat nampi pamrayogi saking tiyang sanes lan langkung remen nindakaken perkawis-perkawis ingkang ngrisak dirinipun. Rencang-rencangipun Ayub inggih ngraosaken bab menika. Nalika wawan rembag kaliyan Ayub ingkang rumaos panandhangipun paling awrat sak jagat. Rencangipun Ayub ingkang asma Bildad nelahaken menawi Ayub menika lepat awit nesu karana pemanggihipun piyambak, ananging sedaya kados-kados kedah nderek ngraosaken raos nesu menika. Bildad ngemutaken Ayub supados ngrampungi panandhang ing saklebeting batosipun rumiyin, kanthi mekaten saged mandeng jagat menika kanthi manah ingkang menep lan wening. Jagat menika isinipun sanes Ayub kemawon. Mila boten prayogi nalika jagat kedah nderek ngraosaken menapa ingkang Ayub raosaken. Pamirsa ingkang kinasih, sinten ing antawisipun panjenengan lan kula ingkang kados dene Ayub nalika nembe anggadhahi perkawis lajeng rumaos bilih sanak sederek sanesipun kedah sami ngraosaken. Menika sanes pamanggih ingkang leres. Raos duka, sedih, getir menika panandhang pribadi panjenengan lan kula ingkang kelampahan ing saklebeting batos. Ingkang saged ngrampungi perkawis menika inggih namung panjenengan kula piyambak. Lan kedah tinata kanthi saestu
supados boten mindak dados hawa nepsu ingkang ngrisak. Panjenengan kula nggadahi wewengan tumrap menapa ingkang dipun raosaken. Pramila sampun ngantos panandhang ing batos, panjenengan kula malah nglarani tiyang sanes ingkang boten wonten gandeng cenengipun kalian perkawis menika. Amin. Gusti Yesus tansah berkahi. Nuwun.